Iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga iki? Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Arep saru ya. Oh, Lha nanti kae. Bintang tamune Pak Marwata. Iya. Apa, Pak? Ya arep kleru kok kowe iki ngaku wae. Sok menggok dhewe ngono ora ngerti aku. Tenan sok menggok ora? Heeh. Ayo ngono kuwi, sok menggok suarane. Aku anggere menggok tak elekke kok. Ayo. Terus bali dhewe. Nek balekke piye? Ayo denggokke setange kok. Oh. Suara lho. Ora. Kok anggo setang? Aku jare sing mau mesti menggok apa? Suara. Aku nek suluk ya sok menggok dhewe suarane kadang kula sok menggok dhewe sok. Ning kudu mat, kudu selalu apa jenenge? Apa? Kolesterol. Konsentrasi kok kolesterol.